maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dik. Enggak. Tapi kan rong rabi. Malah rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Peti sampean to. Lek rabarna ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar wong larane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku yo ning rasaku kan yo malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di Aku panggung ya. kan yo enggak lupa. Dulu Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya nggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih, tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah nggak mau. Nek ra karo aku masuk ora maem ya kudu maem tetep ora mbak ora. Dek kene no neng grup Asna Bratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Lho tansaya ganteng lho suwe-suwe kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Malah rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Aku kan saliman karo aku, rong saliman karo aku, ya ampun. Wis aja ngetek. Kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentot ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Habis nyongo. Aneh. Nggak tahu. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksud aku. Lah jarik kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok ya. Oh, iki lek kuno kone kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh.
panas langit peteng angine ngidet nggawa penyakit donya kebak bencana katrajang bejat napsune menungso ngisor dhuwur kisruh lan giduh sing pinter malah keblinger wong pangkat ngumbar maksiat kekudung ulang syariat kanggo mecah kerukunaning umat adat budaya meserno jati dirine bangsa kadesek patrape menungso sing kelakuane kaya sono megegek ugek sadulita hemel lae Ndara Arjuna kula sawang dika ketingal bingung kaya dene wong linglung enten napa Gus keparenga paring dawuh dumateng kang abdi kula pun Semar Badranaya Semar tinitah dadi pamong ken momong satriya kang hambek budi luhur Semar ugi jinejer dadi batur kang suraose pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Arjuna suwawi kula aturi paring dawuh Den Kakang Semar Badranaya ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap atine Janaka Kakang nandes sadroning atiku nalikane Janaka ngambah alam pangimpen Kiai mung perkara ngimpi Gus iya Kakang gek nyupena napa ndika Ndara Arjuna ngimpi napa Kakang ana sajroning alam pangimpen Janaka kaya mangku wujuding rembulan saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan dewa nagari
lamun to kawaca ana seratane utawa ana tulisane ya kuwi wahyu katentreman wahyuning toh jali. Kakang Semar iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Dananjaya Kyai? Lae Semareka den prayitna semurire eka ambalik tityani kantayani Trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat. Awit napa? Awit mboten sadengah titah, mboten to saben to jalma ingkang saged ngimpi utawi nyupena wujudipun mangku rembulan kala wau Den. Lah banjur rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kakang Semar? Ndara rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadidene seratan Dewa Nagari menawi den waos wahyu katentreman utawi wahyuning toh jali. Cekak cukupe Den. Cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu toh jali ingkang mengku prasimbol wahyuning kamulyan wahyuning katentreman. Wahyu toh jali toh niku tegese pangurbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra. Sapa wae sing bisa kecondhokan wujudipun wahyu toh jali menika ing benjang tedak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangaribawanipun ning inggih niku wau kedah dipun totohi langkung rumiyin. Lah banjur seranane aku kudu kepriye Kyai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas niku arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Sami yen to manungsa badhe kecondhokan wahyu, niku atine kudu resik dhisik. Luar saka dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan kang sinandang kuwi lire kepriye Kakang Semar? Tumrap Semar Badranaya titah gesang wonten Madyapada niku duwe dosa rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Menawi menungso duwe dosa kali sing gawe jagat,
niku penak, itung-itungane niku penak. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung. Dosa dikandara Janaka nanging kalamun to nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Mergi Gusti niku Maha Pangapura. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih mesti diparingi pangapura. Ning sing ngabot niku menawi menungso kagungan dosa kaliyan alam. Yen menungso duwe dosa karo alam, ora gelem nyuwun ngapura karo alam, tan wurunga dadi menungso sing apes, bebasan suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku. Niku tenan, Den. Dosa karo alam kuwi jlentrehi kepriye Kyai Semar? Dika mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan lahir cenger wonten Madyapada niku sampeyan mboten dhewe, sampeyan mboten ijen. Ning Gusti niku paring kanca, wujute anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, angin sing ngancani ndika sarinane sawengine. Nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika. Nek inggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampeyan. Monggo. Monggo to sakniki belajar srawung kalih alam. Srawung karo bumi iki kepiye? Srawung kalih geni niku piye karo banyu piye? Kang sarta srawung karo angin niku kepripun? Nglebur dosa. Kula tak takon Semar tak tanglet. Sampeyan napa tahu? Sampeyan napa tahu ngelengke wanci ora ketang sak menit, 2 menit nyuwun ngapura kalian bumi, njaluk ngapura kalih geni, kalih banyu, kalih angin. Pun nate dereng. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Waduh Kakang Semar, babar pisan Arjuna durung nate Kyai. Lah mila niku Den. Monggo. Monggo sakniki kula dherekaken menyang ngendi Kyai Semar? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika kula aturi maladi hening dhateng mriku. Sinten ngertos? Sinten ngertos kanthi sedya kang becik kanthi niat sing apik. Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu toh jali, wahyu ning katentreman, wahyu ning kamulyan dumateng Dikandara Dananjaya. Iya yen pancen kaya mengkono. Janaka banget condong kang sarta rumaja marang keparengi Kakang Semar Badranaya. Monggo sakniki lon-lonan lumampah. Paduka lambari tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga kanugrahan wahyu toh jali mangke saged anyembuh kamulyan lan katentremaning praja Ngamarta, Den.
iku saknyatane tunjang seret winangun muter monaluri rineka munin rinangku kirangan merasakan miarasi ilahing sekaring buwana langgeng lamun ora sisip ing pamawas iki kaya praptane putra ulun Ratu Tunggul Malaya bocah bagus bocah sigit si Dewa Srani lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun kang putra pun Dewa Srani ngaturaken sembah pangabekti kula mugi konju Rama Pukulun manik moyo. Ya ngger bocah bagus Dewa Srani wis ulun tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewa Srani. Nuwun nggih paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ing asta kekalih dadosa jimat paripe. Njanur gunung kadingaren jeneng kita Dewa Srani prapta ana kahyangan Suralaya. Sajak ana undraning perkara mara coba sajarwa. Rama Pukulun waleh-waleh menapa cetha ngegla tanpa warana jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng nata wonten ing negari kula Tunggul Malaya. Kamangka sipating Nalendra menika saged anyakrawati ambau denda kebak ing kawibawan sumunar pangaribawanipun menawi kedah hangregem wujudipun wakyuning ratu. Mongko kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wakyuning kanarendran, wakyuning ratu, wakyuning kamulyan sarta wahyuning katentreman ingkang ingaranan Wahyu Toh Jali. Nyuwun sewu Kanjeng Rama Pukulun, menawi Dewa Srani nggayuh Wahyu Toh Jali kok ngantos gagal. Dewa Srani nggayuh Wahyu Toh Jali kok ngantos boten kasembadan. Kinten-kinten ingkang lingsem ingkang isin namung Dewa Srani menapa tiyang sepuhipun ingkang badhe kewirangan Rama Pukulun. Agyatare sanggap perangu ore nangkul kinempet kempet do sangarat ananing bawana ya si tukang walang ati ya si tukangen sing tias ya si tukang kudu garing
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Dewa Srani. Nadyan dikaya ngapa lan kepriye wong rembugan kuwi luwih becik ditata. Yen pancen kepengin njaluk pambiyantu kelawan panjenengan ulun supaya jeneng kita ngentuke wujude kanugrahan, ora sah dadak ngancam ngincim marang bapakmu. Inggih. Nyuwun pangapunten. Sedaya kala wawi nggih awit saking sruning manah kula kepengin anggaduh kanugrahan wujudipun Wahyuta jali kala wau Rama Pukulun. Iya, nadyan dikaya ngapa lan kepiye ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe srana supaya wahyu luwih gampang dientukake dening Dewa Srani. Kados pundi srananipun, kados pundi caranipun do Kanjeng Rama. Dewa Srani manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa kudu disirnake luwih dhisik. Kamangka sak lumahing bawana sak kureping akasa ora ana jalma kang kulina anggaduh wujuding wahyu kejaba mung para Pandhawa. Ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewa Srani ngregem wujude Wahyuta jali kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni. Rama Pukulun, margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa sirna Kanjeng Rama? Hayya kaget pun Rama kang bakal salin wujud Dewa Srani. Pandhita Karya wangsit Bendha gombang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita. Lah kok menika Kanjeng Rama salin wujud dados satunggiling pandhita? Dewa Srani. Ya kanthi cara mangkene pun Rama bakal bisa goleki lenane para Pandhawa. Supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ripalungguhan sakmengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane. Tak osak asik sing dadi kerukunane. Eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat saisine kuwi ana astane Bathara Guru. Mula kang mangkono Dewa Srani, yen jeneng kita kepengin antuk Wahyuta jali kudu bisa mbudidaya patine menungsa kang duwe hambek sinatriya. Menungsa kang duwe hambek sinatriya manungsa kang asring nampa kanugrahan ora ana liya muhung para Pandhawa. Pun Rama kang salin wujud dadi pendhita bakal luwih gampang anggone bakal ngorak-arik kerukunan kang sarta katentremane para Pandhawa sawarga gung kang mapan ana negara Ngamarta. Pun Rama kang bakal bebantu muntapake Pandhawa ana ing neraka jahanam Dewa Srani. Jalur
Sewaka mijil langane ora sang nar pati lampahira alon Cilangan nira sana pati
ginarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma adilinuwih mugi paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang marang jagat ngamarta. Kadangipun Kakang adiku wong gagah, adiku wong santosa, Bimasena barep kakangku ana dawuhmu apa? Mara gage prayogakna anggonmu lenggah ya Yayi. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan. Ora liwat basaku wae tampanana barep kakangku. Iya. Tak tampa gawe bombonge rasa. Kembar Yayi Nakula lan Sadewa. Padha diprayogakne anggonmu sowan Yodi. Kawula nuwun inggih Duh Koko Prabu, pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara sungkem pangabekti kula mawantu-wantuwa mugi kunjuk sahandhap pepada paduka njeng Koko Prabu. Semanten ugi kula pun Sadewa sembah bekti kula mugi kunjuk Duh Koko Prabu. Iya cah loro wis ndak tampa. Sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing pendhapa agung negara Ngamarta. Yektine wis golong geleng kang gilik dadi gegayuhane sarta panggantane para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta. Kejaba saka kuwi Yayi, walikan rasamu kabeh ndadekna sumurupmu. Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan. Para Pandhawa wiwit biyen nganti ripalungguhan iki tansah gandrung marang katentreman. Merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladane para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pringkang dilincipi nanging lamun to nunggal niat, tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat
yakti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan. Ingkang wose negara bakali tentrem, keraton bakali ayem, lamun to bisa mawujud 5 perkara. Ya kuwi antarane siji ilmune para brahmana resi kiai lan ulama kang diamalake, tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayune sagung dumadi. Angka 2 adile para pangarsa praja, awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih. Angka 3 negara bakali ayem kang sarta tentrem sinurung ngibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Yang Manon. Angka 4 ya kuwi patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang pungkasan Yayi, negara bakali ayem lan tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin. Lah saka pangrasane Puntadewa, saka pangrasane pun Kakang bab sing ndak andharake kabeh mau wis ndak tindakake kanthi bener becik. Ning yo gene Yayi, nanging yo gene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya handodra. Siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti, yen miturut gagasanmu pun Kakang iki kudu kepriye Wejasena? Hanjrah Kang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ko ngas gandanya maweh rarasrahaning driya aku dhewe ya rumangsa bingung bilung-lungan. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta. Mbarep kakangku, durung maneh kahanan Ngamarta kang kebak ing ruhara.
kahanan Ngamarta kang kebak ing bebendu kebak ing bencana gunung jebluk mahanani panangise para kawula dasih banjir bandang gelandang nyawane wong pirang-pirang lindu prakempa mahanani ilange nyawa ora mung kuwi saperangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane ora gelem ngajeni marang pangarsa praja ora gelem ngajeni marang pejabating negara ketitik ora wigih areringa lamun to ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane banjur nindakake unjuk rasa saben dina wis budaya ana kutha gara-negara Ngamarta kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya Werkudara merga aku dadi manggalaning senopati gelem ora gelem Werkudara dibenturke karo kawula dasih mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo kawulane nanging yen Werkudara mung meneng wae ora gelem ngreksa kayuanane praja ora ngreksa marang kawibawane ratu tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang jejibahan nanging yen aku kon nrejang lan nyiksa marang kawula kang padha unjuk rasa lire kabeh mau cengkah kelawan batinku maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula nanging malah kangge ngidak marang para kawula dasih yen ana lelakon kang kaya mangkene iki njur kepiye aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih nanging wong sabar kuwi kabeh ya ana watese yen tembunge kawula sing bengak-bengok tansah nyacat mring pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tau tak gagas ning yen tumindake wis milar saka pernatan ngrusak wewangunan ngobong papan sing dadi kebutuhane para bebrayan agung mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah parandene anane mung bandem-bandeman aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki matiku ora merga mati ana madyaning palagan nanging matiku merga saka bingunge rasaku gagas negaraku sing kaya ngene kahanane Pramara reh mangusomya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung risang ganda mastrat maja lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara wayahanto kawula nuwun sewu Koko Prabu kalilan keng rayi kula ponakula mundhak atur iya Yayi Nakula
Mara coba matura kanthi trawaca. Koko Prabu, malah kahanan ingkang kagelar ing negari Ngamarta menika mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwasa menika tresna dhateng para warga agung ing negari Ngamarta. Awit menapa? Awit caranipun pangeran tresnani dumateng umatipun niku boten kok malah para warga agung ing Ngamarta menika dipun paringi kabagyan lan kamulyan, nanging rinten pantaraning dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban. Mongko tumrapipun para sentana praja punika anggadhahi tanggel jawab ingkang boten enteng tumrap katentremanipun para kawula dasih. Nanging kula pitados, nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehke diri pribadi ning darmaning urip, namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih tartamtu pangeran badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga agung ing negari Ngamarta, mliginipun kahananipun para Pandhawa. Nanging yayi, nanging kahanan kang kisruh lan giduh kaya mangkene kok ya mbarengi kadangmu panengah Pandhawa. Kadangmu Madukara Si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare. Kamangka Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3 kang dadi simbole rasa manunggal lan tetunggalan. Ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan, nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara. Kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ibarate wong mlaku sikil kuwi silang sisih. Lamun to Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene iki Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan remang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegering Jawi. Ana sawijine brahmana kang anyar katon betrek-betrek minggah wonten ing Stinggil negara Ngamarta. Praptanira sang brahmana gawe cingak kang samya mulat. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana arga wonten wirata makta
Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ngajab ing tawang susung angin ngending gone pasang kaliman tabik pisowananku sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang aja ndadekke runti ing penggalihmu aku kang sowan ana pendopo negara Ngamarta kene sinuwun iya Panemban anggonmu prapta yekti mahanani padange rasa anggonku tansah kagubel ing rasa sungkawa prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu merga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji dikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon Nora liwat diprayogakne anggonmu pinarak lelenggahan ya Panemban. Matur nuwun Sang Prabu. Ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku sebo. Lan aja ndadekke gerahing penggalih krana aku ora basa karo kowe. Ditepungke wae aku Pendhita Kleang kabur kanginan dene peparapku Begawan Cekok Taruna. Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna kuwi cekok ki tegese jamu, taruna tegese bocah enom. Jamuku ki ya cah enom-enom kuwi. Ngono Panemban. Banjur pripun? Wigatine Panemban sowan ana negara Ngamarta ngene yektine waleh-waleh menapa aku sowan ana Stinggil Praja Ngendraprasta kene iki makili saperangan para brahmana para pendhita para kiai lan ulama ingkang mapan ana negara Ngamarta kang dina sak mengko lagi mrehatenake kahanan kang gumelar ana negara Ngamarta kene. Maknane kepiye Panemban? Nuwun sewu. Para brahmana kang sarta para kiai kang mapan ana ing negara Ngamarta kene iki gumun setahun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasar negara sing diugemi dening para Pandhawa mapan ana Ngamarta kene kok ora nganggo paugeraning agama suci nanging malah gondelan karo sing jenenge Jimat Jamus Kalimasada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun, kuwi dosa gedhe. Sabanjure angka 2 sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana negara Ngamarta angka 2 ya kuwi kenang apa wong-wong Ngamarta kok tansah nindakake adat lan budaya kayata sadranan wilujengan utawa slametan genduren lan merti dusun lan sak liyane lan sak panunggalane kamangka wis cetonge glos sing tanpa warana lamun kuwi kabeh ora ana tuntunane tumrap agama suci agama kuwi wis nemtokake
tata cara lan cacakane wong ibadah. Ning kenang apa? Nanging kenang apa kok wong-wong Ngamarta kok gawe tatanan dhewe. Mula Sang Prabu mumpung durung kedlarung-dlarung, ayo tak kanthi Pandhawa lan para kawula ing Ngamarta aja nganti baleni kelakuan sing wis dilakoni. Wiwit dina iki ayo padha nindakake mertobat bebarengan. Ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayem tentrem, wekasane manggih rahayu. Dene carane mertobat ya kuwi antarane siji, adat lan budaya kudu diilangi saka bumi Ngamarta. Kuwi angka siji. Dene angka loro carane mertobat ya kuwi kabeh pusaka kraton Ngamarta kudu dilarung jroning segara. Dene ingkang angka telu carane mertobat, wiwit dina iki negara Ngamarta aja nganggo paugeran utawa dasar kalimasada. Ning kudu awawaton utawa adhedhasar agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi aturku kabeh, nganti kapan wae aku bakal nyengkuyung Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana negara Ngamarta kene. Wang-wang kunta kumpul patang geti sayang gongkoro gadani romo bat habit wah panemban Begawan Cekok Taruna. Iki Raden Bimasena ya Raden Werkudara. Syukur yen kowe wis weruh karo aku. Mingset sing dadi lungguhmu gene kowe. Panemban Cekok Taruna. Dina iki tak jaluk aja mbebidung rasane barep kakangku. Mergo Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh rasane. Mergo ilange si Janaka kang tanpa pepoyan. Ilange Janaka kuwi mergo Ngamarta kene hawane sumuk. Ngamarta hawane panas. Krana Pandhawa ora bener anggone ngibadah. Ora bener anggone nenuntun marang kawula supaya ngugemi marang syariating pangeran. Malah padha nyembah wujute jimat Jamus Kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama. Yo. Dadi cekak cukupe. Dina iki Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujute jimat Jamus Kalimasada. Iya, pancen bener. Manuta kelawan aku. Dina iki uga jimat Kalimasada wenehna aku tak larunge ana sajroning segara. Cangkemmu meneng luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu. Kalimasada biyen dituku nganggo sarana laku. Dituku sarana prihatin sesirih lan sak piturute. Aku njaluk kanthi banget reganana Kalimasada sithik wae. Karepmu piye Werkudara? Yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung,
Aja Puntadewa sing dok kon nglarung. Nanging sing nglarung kudu kowe dhewe. Yen pancen kaya mengkono, ndi Kalimasada tak jaluke. Aja mbok jaluk nanging kudu ndok tuku. Pira ajine Kalimasada? Bakal tak bayar kenceng, ora utang, ora semoyo. Babakan regane Kalimasada pira? Aja rembukan ning kene. Saru yen disawang wong pirang-pirang, aku njaluk paseksen. Kowe njaluk paseksen apa? Murid-muridmu sing sekti, murid-muridmu sing digdaya kabeh samaptakno. Murid-muridmu kudu samapta ing gati sawiga ing diri jangkep sak gegamane. Njaluk seksi wae kok dadak nganggo murid-muridku, gelem ora gelem syarate ya kuwi. Kenang apa nyang-nyangan regane Kalimasada kok ora ning kene wae. Engko aku ora iso njupuk bathi nek ning kene. Oh iya. Kudu ning jaba, kudu ning jaba. Ya. Yen pancen kaya mengkono besok kapan wancine? Ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk. Dina iki wancine bedhug tengange aku bakal metuki Begawan Cekok Taruna. Ya. Yen pancen kaya mengkono tegese Werkudara wis tinar buka sing dadi rasane. Ngerti karo bebener pono ing kautaman lan sumurup ing reh panembah jati. Yen pancen mengkono, sinuwun punta, aku bakal nyuwun pamit. Aku bakal ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kang sarta nganti marang murid-muridku kabeh. Iya Panembahan aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara aku njaluk pamit ya Raden. Ya, Panembahan Begawan Cekok Taruna sing ati-ati muga-muga lepaso paranmu jembaro kuburmu kowe. Yayi Werkudara, apa ora menggalih todi? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane, mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Kowe gelem ora gelem iki mengko mesti bakal bentrok karo kiai, bentrok karo para brahmana. Musuhmu gelem ora gelem, para pendhita lan para ahlul kang ahlul marang agama Werkudara. Kiai-kiai apa? Apa dikira aku ora apal karo bangsane Cekok Taruna? Kae ketoke wong alim nanging sejatine alime alim pulasan. Jaba putih jero kuning. Kepinterane babagan agama mung kanggo mecah marang kerukunaning umat.
Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya ora padha rukun. Jaluke menangan, rumangsa paling sekti, rumangsa paling pinter. Perkara iki karepen Werkudara sing dadaki barbakangku. Ya. Kahanan sing kaya mangkene iki sing dadekake negara rusak ya, Di. Sakwuse ana Brahmana, para-para kang ahlul ing agama, lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para-para kiai kang mendem marang jabatan kuwi wis babar pisan, ora kena digugu kang sarta diugemi sing dadi rembuke. Ora kena digugu apa sing dadi kandhane. Ya pancen bener kaya mengkono. Malah kepara aku njaluk pamit. Yen iki mengko ana payo-payo Werkudara sing bakal tanggung jawab. Ya ning tak jaluk sing kebak rasa kaprayitnan lan kawicaksanan ya Dimas Yayi Werkudara gandanya sekar keadung anak kurang ajar. Manine karo cah cilik nek.
Tunggu. Rikata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumung kodhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jlitheng Kresna kakangku sing rawuh iya Werkudara apa to darunane pun kakang nganti Yayi Setyaki praptana negara Ngamarta merga kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara dina iki para Pandhawa nandhang kingkin kejaba prahara kang animbrung jagat Ngamarta sinurung kadangku Madukara Arjuna utawa Janaka murca kang tanpa wangenan kabar kuwi mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan Sena ya pancen bener kabar sing dok tampa kalamun ripalungguhan iki Ngamarta lagi kisruh Ngamarta kahanane lagi giduh barengi lungane jlamprong sing tanpa pamit mbok menawa babakan Janaka kudune Yayi Werkudara wis hafal Yayi Werkudara kudune wis apal yen Yayi Janaka kuwi ilang saka negara ora bakal uwal saka telung perangan ya kuwi antarane Wiku Aldaka Payo Katyuping Rana lan Wanudya Jinatukrama lungane Janaka kuwi yen ora meguru ana ngarsane pendhita sing wegik ya mesti maju perang jinejer dadi dutaning adil yen ora ngono lungane Janaka mesti nginepi perawan ngendi ngono Janaka iya mosok Yayi Wedasena ora apal iya nanging Janaka iki mbok yo mikir aja mburu karo senenge dhewe Ngamarta lagi ruwet Pandhawa tanpa Janaka kaya sayur tanpa garam yen Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan nek Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan bingung kelenengane apa ngono iki Janaka mbok mikir ngosik neng tak wawas
lungane Janaka mesti ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan memala kang animbrung negara Ngamarta iki supaya enggal pundhat. Mosik, lah kowe kok dampyak-dampyak arep menyang endi? Ngamarta geger. Gegere Ngamarta mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka Jaban Rangkah, nanging mungsuh saka jero negara kuwi dhewe. Lho, tek ngono dasarmu apa? Sak mengko perangan gedhe para brahmana lan pendhita ing negara Ngamarta padha ngenekake unjuk rasa njaluk ganti dasaring negara Kalimasada nganggo dasare agamane dhewe-dhewe manut kelawan kapercayane para resi-resi kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungke jliteng Kresna kakangku. Kalimasada kudu digondheli kenceng. Mula kuwi Mara Gage Siadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejekake hukum kanthi sak bener-benere. Kang sarta saadil-adile. Yen ana pawongan sing bakal ngogak-ngogak banyu bening katentremaning para kawula wajib disingkirake saka bumi Ngamarta Yayi. Pandongamu sing tak jaluk muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Kowe peranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu kumrembiyah. Ngestaken dawuh Rama Kyai, ngestaken dawuh Rama Kyai. Ya, ngestoke dawuhmu, Babe. Prajurit Dwara mati ora gelem keri. Yayi Setyaki. Kula wonten dawuh duh Koko Prabamiji dhumateng Kang Rayipun Setyaki. Manunggalo kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta. Eleng-eleng Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kreta jaran sakusire. Dadi lamun ana bebaya kang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwara mati aja mung meneng wae. Lho niki sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Krit lampit berungkat kimpul waton lanang nyekel daman aja nganti kaya bocah cilik sing dadi lakumu. Setyaki Singa Mulan Jaya. Lho niki kalilan madal pasilan. Kumreh Kang Bala lumares budhaling madya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana rame gumuro dindo ombake samudra.
maju maju. Awas. Yo.
rikata sang Gatut Kaca Tinon mabak areka suta Dekapira Kresna Parata Manahar muji saktinira aglah ing tengahing delanggung arisang Raden Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Caping Basunanda Kutang Antrakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe. Caping Basunanda ana udan ora kudanan, ana panas datan kepanasan Kutang Antrakusuma. Apa to dayane Kutang? Bisa mabur tanpa lar, mencolot tanpa sutang, kasut padha kacerma. Kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang, senadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambah lemah sangar kayu aeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busanane Raden Gatotkaca. Sigra cancut taliwondo ngebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumu-suping Himantaka.
Mahapatra